Jane dewa saiki arep dundung Berto amerta pawartosipun sinten ingkang saged ngombe menika boten saged pecah. Wah. Sangrem buculung kala rau mbok inggih. Paduka minangka tetungguling Wadayaksa ing guwa mriki. Kaliyan ingkang putra pun janto. Oh. Kowe iki nyuwun dhateng dewa. Oh, nek dijaluki mesti ora oleh. Lajeng kados pundi Rama Rembu Culuk? Tak jaluk nganggo caraku. Kowe ndelok kok saka kaduan budal metu-etan. Ibaratipun tiyang budidaya samangke sampun kasembatan kula kedah namung nampi wohipun ya dewa padha ngumpul kabeh padha ngumpul rene nggih lho padha maju rene kabeh nang kadang
mangane tan samarang awit namastu nama sidang Nyai babakan iki wis prail-prail kang mengkono miturut dawuh Kanjeng Prabu iya Allah taala ilahi ulun Rama Nayogyani babakan iki aja nganti ana dewa sing kecincin wah iya adikku wis pancen sira dewane luwih ora bakal bisa gawe kuranging para Jawata Durandara malah kapara. Iki mengko ana swasana ingkang banget nggone tapi merga dewa bakal duwe kekuatan ingkang liwih merga saka dayaning Tirta Amarta. Iya, nanging kados pundi malih jernyatanipun dewa semanten kathahipun mongko ingkang nami Tirta Amarta menika namung semanten. Tegesipun kula kedah ngantos-antos kangge kula nalikane babakan nika sampun ngantos mriku mangke dados dartah. Meneng ngantos dados dartah badhe risak karukunaning para dewa. Iya, kuwi bener. Lan saka pangrasaku iki ngombe daya urip beda karo ngombe badhe ciu bremwaraga ingkang mendemi utawa gawe wuru. Yen ngombe sing gawe wuru ana patokane ya kuwi Eka Padmasari duwe martani Trikawula busana lan liyane. Tegese nek Eka Padmasari kok siji Padmakembang sari wis ngarani wong ngombe entek segelas iso gayani seger supiah. Ning nek nganti sing angka 10 ya kuwi dasa raseksa wangking. Dasa 10 raseksa buta wangking batang nglemprak kaya batang buta. Tegese samu barang sak becik-becike panumben mbuh kuwi Tirta Amarta aja nganti keluwihen. Yen keluwihen ora becik. Cocokane barang wis sithik apa nek dicampuri banyu babar dadi akeh. Ngombe wong akeh. Apa ya dilelet-lelet iki? Nek dilelet iki jenenge ora diombe. Ya diombe. Setitik wis diseni kabehane karo piye. Mekaten kula nyuwun kula beto menika. Menika ora isinipun nggih sami padha wae nggih. Kula nyuwun pamit dulu. Nyai
wonten dawuh. Panyawanmu piye? Aduh, menika kala wau dewa sinten? Iki kaya dewa sing ulun ora tau sumrup. Lah kepiye? Apa klebon dom sumrupe banyu? Wah, sing krayekno ati-ati. Engko gek dudu dewa. Candra tututana. Tututana jalur bali. Sembah mireng ulun kabur barisan murbek pukulan Candra semunipun gugup gagap buragapan pancen tindak pundi lho apa kowe weruh Petruk kae mau dewa sapa kowe to ingkang pundi sing metu lagi wae nggawa tirta lho lha nggih jejupang ya kula iki mboten apal lho dewa semanten kathahe kok. Bagong pengen iki mboten entuk kae mau mlebune saka ngendi. Kula iki mboten ro kok kula nggih teng ngarepan mriku. Kula niku teng ajengan kali njaga blangkon iket. Sabu jare gelungan. Kok sing mbok kandhake wong daganganmu wae. Wong aneh-aneh. Apa mansane nek wis ngono ki pengpengan ngono kok. Lah rauh kuwi raine bapak. Nek nyapa to. Wong grene kok macam kaya ngono. Lah betul to. Lah siapa ngedel sapa? Kae iki men contoh. Lah contoh to bisa nek sing gelem ya tuku. Gapure kaya werna-werna wae. Desane iki ben Semarang ngono lho, Tru. Aku wong-wong rombongan awake dhewe iki nek golek apa-apa wis rasa priyo. Ono wong diutang yo oleh. Oh, malah mbok tawake ngono diutang tenan ngutang. Oleh anggere pira-pira nyaman ora dibalik. Dapurmu ae. Niku mau pukulan Bathara sinten? Dewa oke Bathara Sambung Brahma Indra Bayu Wisnu. Nek Bathara Dewa nek penyarian. Oke. Ning kae mau. Nah, kae mau aku ya dong tahu ya. Lho, kaya klambine kaya putih ya ora putih. Beda dhewe. Kita beda dhewe. Lagi mlebu rebal ngarepan wis sapa-sapa dicak jupu gambare. Tak takoni jare mumpung ngangge kaya ngeten. Kok iso dipasang ning dalan perapatan marake bel. Dapurmu. Kowe iki aku iki selak nututi kowe nek takoni ora weruh ya kowe. Lah kula nggih mboten ngertos saged niku.
mek kampung putine kanten pawani oh putine kanten pawani aning kasukori lo kepatekan kowe Bathara Candra nututi lakuku ya dasar kepara nyoto ora susah datakaken gunung sing tanpa guna gangge balekno sing kon balekke apa ben pamerta sing kepanjur mbok gawa kok kon balekke Biyawara wis sekar yen kok sejatine kabeh dewa diwenangake ngunjuk Tirtamerta kowe dewa sing kayangan endi apa sira ora suruh pun ngaku mawon wong jujur iku mujur lha pun ngaku nek pancen senes rombongan iki blak kotan terus terang kaya panokno sing riyen nggih ngoten blak kotan terus terang ora kaya iki selintutan nek kono ngaku do nek kene ngaku yo mbok ngalih pripun kula nek ngomong jujur nggih seneng iki Dewa Sawa kayangmu iki aku Bathara Danarata saka kayangan Jumakala lah kaya aneh-aneh Gong ketemu wong Jumakala siapa ta apa to iki wis tau lho ah ngaku wong Jumakala srene kok kakek sisan kowe dewa ngendi kowe lho ya omongi aku Bathara Danarata saka kayangan Jumakala lha nek kaya wong Jumakala iki ndi lah wis tau apa nggo duren kae kudu kurang rono apa kowe tepung karo Sukiyati Sukiyati barang iki piye lho jane daerah kono lho omahe kae luwih adoh neh nek sabane kono kae iki ditambah ngono anggere tumpakane tulisane sang vokalis omahmu aduh gone Mangun Heri Heri tolong kok Mangun Heri wong diomongi sing ora ngandel iki ya Bathara Candra kuwi wong dikandhani aku ki gegolonganing para Jawat ora usah kakean bebangan ora mbok balek kok takon sami
Daya pangaribawa ora minggat. Apa sing itu ngombemu? Ya apa aku ya oleh. Bumi gunjing langit kelak-kelak katon. Lirgin tangaris sang mawek kandrung. Orang-orangnya nek kowe bisa ngrebut Tirta Marta sing wis banjur tak gawa. Iki mesti dadi ombenku. Kados pundi Kakang Candra? Aku percaya yen to iki panjenenganing mungsuh. Panjenengan kados pundi? Aja kongsi klebu ana anggane dewa iki mang. Nek kula keseser, yayi pukulun piye nggih? Cekap kula lenggah prayogi. Yaksa Guru Rupa Risedeng Narendra Yaksa aku ora sinung kangilan engko golek Tirta Marta beda karo buta-buta sing saka wewengkon Mandara. Tiwas mbok rewangi adus keringet rina wengi mubengke gunung ora entuk apa-apa lho wong apik Jantarilya. Anak anu nganing dita anake lanang kala rau ya rembu culuk inggih romaku saiki wis nggawa glek isine Tirta Marta bakal tak ombe lulus kekayaku jayeng pawon aku ora bisa mati bakal ngratoni jagat Triloka iki wadya balamu kon padha seneng-seneng saenek